Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Mak C Channel, Des. Kita nih hari ini mulai persiapan berjalan, guys. Nah, para rombongan wis mulai masuk. Jaking guys mlebu rong. Iki, guys. Jek kurang sapa iki? Lah jare arep nggawa barang, mangkane kon ngampiri, Bos. Dijoki oleh Mas Indra. Nek jagane anakku nek muntah aku. Lah, Apa dawa? nah, yo, nggawa sak. Sangu sakin. Sepatu yo semiran Nah, kok. ya ampun sikile arep dibuntel, guys. Iya to kok iya. Oke kajeni kok. Lah Pak Pir guys nggo sepatu urung ke? Enggak sepatu ora. Engko nek nang gedung ke nggo sepatu. Lah ayo jane iki yo digowo to kok yo. DL ya. Wah, Panglima hari ini pakai tas. Wih, isinya apa, Bos? Wah, isinya iki kudune HP. Kayak kangkol ya. Lah yo saiki modern, Bos. Ya. Lah yo tuku HP, Bos. Ya. Jangan kayak bener. Gorong juta. Orang keberapa? Enek, gorong juta enek. Kene saparinan kae. Lah setengah pakai wi enek. Sing larang pisan. Oh, sing larang pisan. Lah lho, Bos, Panglima pengen tuku HP. Lah engko nek ning warung ayu kan ya. Wah. Ya, ya murah kuwi murah, alah. Murah. Nanti Pak Joko, guys. Wis masuk nggih? Oh, sudah masuk Pak Joko. Kini tinggal nunggu penumpang yang di RT 31. Ayo, Bos. Nggih monggo. Nah, ayo. Di sini dijaki. Yuk. Halo. Oke, Bos. Heeh. Wis terserah. Nah, iya Mas. Iya ya. Iki bontote, guys, para bontot iki didelehno nang sor meja. Dinggo apa ngemil? Raketang mbuh mil-milane apa nggo? Bismillahirrahmanirrahim. Sumun selamat. Nah, iya. Heeh. Siap Pak, wong wis Berarti wis ngepengis ora iki aman Pak. Bos. Aman iki. nggone arti artis. Letak kan. Letak piye to? Mulai to sirae. Nah, ngono kuwi to, lagi manyuk. Biasane. Ya apa jejal? Hah? Kayane ndek mangan pedewelan. Ya. Oh, Pano dada, guys. Dadah. Pano hari ini ceria. Jauh. Mana cium jauhnya? Mah. Mah. Kiri. Belok kiri, Bos. Nah, kiri. Nah, iya. Ora gelem. Sapa? Samson jek bobok, Pak Pir. Pak kayane. Jek turu. Bal ora apa-apa. Alah, engko muga-muga nusul engko. Heeh, kono Ya aku lho. budal keri. Terpaksa puter balik ra apa. Iki. Puter ning ngene. Puter kuwi lho latar nggone slab kuwi lho. Dombo. Ah, nggone slab. Puter nggone slab. Iki gambare TV iki gak kena dipateni ya. Ora kena nek gambar, penting suara Mas. Aman lah. Kok sik, Bos? Rantamu kok mlebu ne kok. Hati-hati lho kene, Pak Sarna ndek iki keterak motor kene lho. Lah iya jarene. Monggo rene lho. Anu, pas mendi. Ya wong lagi. Kok kulon kuwi bocah edok kuwi. Malah Maksudnya njuk kuwi- ning kidul. Maksudnya bar ngarit apa bar? Bar ngarit. Astagfirullah. Ora, dhek nyekel HP sing nerang. Oh, Jadi alah. ketunting-tunting arep nyeleh HP-ne Beman. Lah, Akhire iya. resekrem to. Bro ae sarno. Jan. Banget, banget. Wonge sing Limpangan. colot tekan Supan. Pi, gandolan ngono ora? Ora dhewean, dhek nyolot. Lah tek sing wedok colok.
Wes. Nyolot. Wong edoke nyolot tekan Oh, alah, Aku ya cerita Allah, separuh. Gusti. Oh, alah nek nui latihan no. Ji kaji. Orang tuku jeneng maklum. Lah yo nek nui latihan buka tutup ngono lho, dalem, Bos. Halo, Bos, kamu mau mana, Gen? Dendeng siapa ya? Halo, gini pandek kan wis. Lan ngono mlaku. Alah, wis setengah muyeng. Solikin hari ini setengah muyeng lho. Apa wis solikin Wis wi? diobati kok. Ora Ah. rasa mumet. Mari regemangan lho. Iya toh, wis setengah muyeng. Apa? Kuat ora wi? Muat. Dulu lah aku andek gak medhun rek. Aneng gitu. Lah kene gak nggo liwat Pak Yoto. Oh iya. Kowe iki tek dhewe ae roh. Nek motor ora roh. Beh. Lah iki lho nyamiane. Lah yo wong temen pandat ora lho gak mlen. Lho. Wonge lunga to? Lah wis salen urung? Dari jam 10. Jam 10 piye to? Jam 8 kok. Sampai jam 8 jere Pak. Wong mau lho wis rono. Lah yo jerene iki lho jam 10. Wis ilang neh, Bos. Penumpange, Bos. Kuwi lho nggone mah lho yo gak mlen leket mau. Lah terus wonge iki bak pakaian dinas apa urung? Ora enak mburi kerjaan kae lho. Wis. Ilang, guys, penumpange ilang siji. Kok tak kontene panjar yo ning mah kan dadi tak kenal. Ya enak bedane. Alah nek wingko karang aku gak ning gone nah tok wisan. Ucul wingko wis to, ucul. Lah iya mestine ucul wingko. Neng dineh ngono. Wis diomongi mau lho wis ngalor dek esuk nggih. Jerene Pak Ben ngejak jam 10. Lah si wi di telepon. Apa ijabane jam 5. Jam 5. Yo. Nek kene iki kan gak iki sing penting wis tekan kono, masih sing ngisak mulih kan wis. Yang penting kan wis tekan kono, wis tekan gedung ngono lho. Lah iya to. Heeh. Aku ijabane iki ning gone Lah gak yo nek anding masjid ngono jarene. Nang masjid. Nek jarene iki nang masjid. Jare Pak Ben ngejak jam 10 ngono ta. Maune rencanane iki jam 10 budal awan. Metu ngisor soale santai sae. Ya ora apa-apa. Nek tekku terana ya tak tinggal kok. Yo sapa yang Lah wedhusku ke gak Jawa warung iki. gak ngono pomone gak duwe pen-penanmu yo melu wong pitikku cilik-cilik. Lah masalah pitik ngono aku ya anu tapi ya tak umbar ae. Sing penting kok sore pakan. Ubar ya mati. Yo nek nggonmu kambok kombong. Yo tak guna jam 12 iki lah saya wis Yo. buri lawang pawon yo mulai ngelebok. Gak nemu iki. Oh, Karidin tenanane. Nang ndi? Lho kalau jek neng klip-klip nang kulon. Heh? Jepang pegang. Lah ya kelo. Karani kangen warung ayu kok wis to. Warung ayune iki wong diparani iki ya wis ngono kuwi. Wong iki tak konteri kembang. Lah nang kembange. Lah iki lho. Ini jam 10. Sapa ngomong? Wis diomongi jam 8. Kan kalau jam isuk lah gedange wis tak. Iya to. Wis diomongi jam 8. Wis, apa ae gawane? Yo wis, kripikku wis mlebu. Sekam robite. Nggawa banyu ngombe dhewe, Bos. Wes gowo. Wis. Nah, engko nek ngelak rumah samu. Lah gua kopiah. Lah kopiahmu ndi? Lah salenmu? Wes dhewe tase. Oh, tas wis. Oh, Gas sepatune. sepatune. Ayo. Mburi.
Mbok tase raro. Tase gure kayak ngisor. Jare ning andenge Pak Joko ngono lho. Kayak ngisor jok lho. Yo yo, ning andenge Pak Joko. Gedangnya digawe. Sampun. Gedange wis. Ayo ta wis mlebu. Yo penumpangnya mlebu neh siji, Bos. Cek kurang iki, cek mandek neh iki engko. Cik 3. Cek telu. Cek telu wae. Bisa Cipto. Base. Yo, cek telu neh. Bilang. Yo, bismillah. Bilang. Muat lagi nang jejerane nganu kuwi cek wong bener, loro. bener bos iki kok supire kok. Loro karo ki, jejerane Jaki. Pak Peren kulon sapa sing ngetokne? Lah Pak Peres nang kene ngono lho. Lha iki Pak Pir di depan. Wah. Nenek. Gak ngono mbok rasano. Cek nang kene iki lho Pak Pir wisan. Gusti iki jan sampe di toko omah iki kan. Iya to. Nekuk lho Pak. Biasalah. Ayo. Jajane ngendi nggih? Ngemele iki tedas ora Pak Joko kuwi? Kosek to. Wah. Kosek rong. Woi. Apa sih? Oh, alah yo bangetan tenan. Krepet telo. Ketemu bolone langsung. Nek kene kosek. Sik roh tak adahane. Diadai. Ora ada. Kuwi ngono ceritane rencekan. Pengen gak krungu to Pak Yoto nggih. Jek rencekan kok wis to. Bengkel ngono ana sepi kok. Kulone nganu ae. Kula terus. Ngarepe sah ngono lho terus. Tikungan ojo ngejen tikungan. Awas. Aduh. Wong ini gak ngerti rating. Soale gak ngerti anu. Rating iki gak ngerti. Wong kene ngawur. Oh, lagi lho wis. Iki Cipto Padha Jogja. Yo, Katae ngono tapi numpak ngawur. Ah bisa celok. Lho wong wis kelem metu. Kuwi kaseng wijikan wi. Nah. Walalah blayu lawang. Oh, nemburi. Ayo. Iki jaket pindah. Jaki tinggal anu rono. Ki nggo Mas Dikas. Sebelah. Sebelah. Hup. Yo nemburi, yo. Aku itu sedang berpenyakit mata. Anu. Pak Joko pindah ning ngarep Power Jaki. Pak Joko pindah. Coba pindah jaket. Alah padha ae. Lah supek ora dimoti wong papat kuwi. Anu Pak Yoto pindah ngarep. Dang wis. Saya pengen jejer karo bojo. Wis pengen pindah. Kondang. Ya, wis. Bismillahirrahmanirrahim. Bos, penumpangnya lumpuk. Muat kabeh aman. Muat, lah ben untel-untelan. Mbok mandekone kene mbok ti bebas hari ini. Mbok tene kok. Enggak, ndek bengi ndek ngomong aku. Wis tak anu wonge. Gede. Sakno. Nah, ngono lho. Wis. Musik jarene yang. Iya toh. Sing rai to. Ya wis Ketok kowe tan. Ini wae. Terima kasih yang Lah ngono lho di hari ini. anu. Pesun, jangan lupa like, subscribe, komen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.